Kitab ahkami taharati iki kitab nerangno pira-pira hukume sesuci. Wal kitabu utawi lafal kitab lughatan ing dalam lughat masdarun iku masdar. Selek kata bayak tubuh kitaban ya. Bimakna domi kelawan maknane domi ngumpulno wal jam'ilan ngumpulno. Kadang nulis kan ngumpulno antar huruf ya. Wastilah kan lan ing dalam istilah ismun iku aran li jinsin kedue jenis. Minal ahkami sae pira-pira hukum. Wa amal babu anapun utawi bab kono iku fasmun mongko aran li nauin kedue werna. Mimma saking barang dakhala kang manjing kang mlebu apa ma tahta zalikal jinsi ing dalem nisare mengkono jenis. Menungso iki jenis. Terus menungso akeh bagiane wong Jawa. Ya nau jenenge ya. Di bawahnya jenis iku lebar, di bawahnya jenenge nau. Wedhus jenis ana wedhus kibas, wedhus etawa. Iku jenenge nau. Kitab ahkami toharo iku jenis. Di bawah kitab berarti toharo babul wudu ya bagian saka toharo. Babul wudu jenenge apa? Nau ya. Kitab ahkami toharo lebar kan ya sesuci. Lah di antarane apa? Bakas wudu babul wudu. Babul wudu jenenge apa? Nau. Wa taharatu utawi tahara bi fathit ta'i lawan fathah ta. Lughatan ing dalem lughat an-nadzafatu iku maknane bersih. Wa masyar'an anapun ing dalem syariat. Fa fiya mongko iku ing dalem tahara tafasiru utawi pira-pira penjelasan tafsir kasiratun kang akeh. Tahara iku apa? Ulama banyak yang berbeda pendapat komentar tentang apa kriteria tahara. Banyak penjelasan dari ulama. Di antara minha iku setengah saking tafsir qaulumu tawi dawe ulama. Fi'luma iku dadi khabar mubtada dibuat at awaratu utawi tahara iku fi'luma ngono ya. Utawi tahara iku fi'lu nglakoni barang tustabahu kang amre diwenangno bi tustabahu kang amre diwenangno bi kelawan ma as-sholatu apa salat. Tahara adalah melakukan perkara sing dengan kelakuan iku seseorang bisa diperbolehkan salat sing asline gak oleh ya. Rupane ma aimin wudu'in. Nek ana lafal global dijelasno nganggo lafal liya. Penjelasane nganggo kata min. Iku jenenge min bayaniyah. Min makna jelasno ya. Isine ma min salatin ngono ya. Min bayamin cara kiai kuno mane bayane ngono ya. Bayane iku penjelasan jelase ma ngono bayan. Min wudu tegese saking wudu wa ghuslin lan adus wa tayammumin lan tayammum wa izalati najasatin lan ngilangi najis. Disesuci iku ya ana wudu, adus, tayammum, ngilangi najis. Apa tuhara anapun utawi tuhara bidhami kelawan dhamma. Fasmun mongko iku aran. Kata waca alon nek sing kecepetan ku nambal nang kancae ya. Alon wa sinau tenan ku nek wis mulut macaku cepet. Biasa ngono aku alon mulut cepet. Kan kowe wis sinau wis bolak-balik makna wis padha paham kabeh ya. Nek gak kowe sinaune ya bingung malah sinaune. Fasmun mongko iku aran libaqiyatil ma kedue sisae banyu. Kowe bar wudu wana timbo sisae wudu jenenge
tuhara. Walamma kana lan nalikane ana alma'u apa banyu. Alatan iku dadi alat li taharati kedue sesuci. Istatradda mongko belanjurna omongan. Istatradda belanjurna omongan. Bahas kriteria presiden. Bareng ngono bahas presiden. Bahas wonge, bahas keluargae, bahas anak-anake. Iku jenenge istatradda. Jane gak bahasane ya. Tapi karena hubungan jenenge istatradda. Sapa al-musannifu musannif li anwa ilmiyahi kedue pira-pira wernane pira-pira banyu. Miyahun jamae maun, maun jamae miyahun. Faqala baqashawu sapa musannif al-miyahu tai pira-pira banyu alati kang ya juju kang wenang ayasihu tegese saat tadhiru apa nyucekno nek tahara suci tadhir nyucekno ciling ya faedaita dia wajane fa'ala yufailu fariha bunga farroha bungahno ya khazina susah khazana nyusano tahura suci tahara nyucekno at-tadhiru tahara yutahiru tadhiran at-tadhiru iku apa at-tadhiru nyucekno biya kelawan alati sabu umiyahin iku pitu pira-pira banyu ma'us sama rupane banyu langit ayin nazilu tegese banyu kang temurun minha saking sama wa wa utaima usama al-matar iku banyu udan wa ma'ul barilan banyu segara ail milhu tegese banyu asin ya kan ya uduk nggo banyu segara oleh ya wa ma'un nari lan banyu kali ayil hulwu tegese banyu tawar wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumber wa ma'ul bi'ri banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumber wa ma'us salji banyu es salju iku udan tekan dhuwur rupa es tekan isor mencair iku jenenge ma'us salji nek jek rupa es kanggo wudu ya gak oleh ya kan wudu syaratnya kudu mili ya kan ana wajah nek wajah ghuslu mili tangan ghuslu mili nek rambut mashu sementing teles dadi nek ngusap rambut nganggo es kena, sing kan teles ya. Nek sikil ghuslu kudu mili gak kena, kudu dicairno sik. Wa ma'ul baradi banyu adem. Banyu adem dingin. Iku asline tekan dhuwur rupa banyu, tekan isor mengeras dadi es. Iki jenenge barot. Tapi kudu dijur lagi kanggo wudu kena ya. Lek tekan dhuwur udan es misar mencair jenenge salju ya salju cara Jawa ya salju lek tekan dhuwur cair misar dadi es jenenge barot ya barot waya juma'ulan kumpulno hadil sab'ata ing ikilah pitu apa qauluka ucapan sira rupane ucapan ma rupane barang nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit au nabaa utawa nyumber apa ma ana yambuk apa sumberan ya nabaa
nyumber ma minal ardi saking bumi ala ayi sifatin ing atase endine sifat kana tinemu apa manazala kana tinemu apa manazala min aslil khilqati sange asli kedadean. Maksudnya aslinya banyu itu loro tok nek gak teko langit ya nyumber ya. Liyane itu kan teko loro iku asline. Sumal miyau mongko kari-kari utawi banyu iku tangkosimu kebagi ya faedah mutawaane kosama bagi ing kosama terbagi. Ini ya mutawa biyen ya. Apa mutawa pelajaran dewi asarul fi'lil muta'addi ya, hasil akhir daripada sebuah pekerjaan fi'il muta'addi. Qasama bagi dadine ya terbagi. Kasar tu zujaja mecah ingsun ing kaca. Dadine apa? Ing kasara dadi pecah apa zujaju kaca. Ben lho ya pelajaran sorof lho ya. Kowe nek gak belajar sorof maknane bingung ya. Gak iso pas. Karena bahasa Arab itu canggih bahasanya, gak kena sembarangan ya, bahasa tercanggih sak donya dan diakui oleh ahli bahasa internasional. Kalau bahasa secanggih bahasa Arab, wong kafir ngakoni kabeh, gak ono secanggih bahasa Arab, bahasa canggih. Wis dirancang Gusti Allah pancen kanggo bahasa Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Tangkok semal miyau mengko kari-kari utai pira-pira banyu ku tangkosimu kebagi apa miyah al arbaati aqsam ing atase papat perbagian. Akadua utawi salah sini Allah arbaati aqsamin thairun iku banyu kang suci. Tahirun iku banyu kang suci binafsing dalam awak dhewene tahir. Mutahirun tur iku nyucekno. Ligeri maring liyane tahir. Tahara yutahiru fa huwa mutahhir nyucekno ya. Ghairu makruhen tur iku ora dimakrono. Istiqmalu apa nggunakno tahir. Oh dadi apa iku? Iki naibul fa'il sangka lafal makruhun ya. Tak ulang tar iki. Isim fa'il fungsine padha karo fi'il mabni maklum duwe fa'il ya. Nek isim maf'ul fungsine padha karo fi'il mabni majhul padha karo kuriha istiqmalu. Kuriha dimakrono apa istiqmalu karena ganti isim maf'ul makruhun istiqmaluhu ya. Karena daraba zaitun kena daribun sapa zaitun ya. Mak istiqmalu apa nggunakno tahir wa utawi tahirun fi nafsihi iku al ma'u banyu al mutlaqu kang mutlak kang dilepas. Al mutlaqu kang dilepas an qaidin saking pembatas lazimin kang tetep. Wis kowe tau krungu banyu mutlak tara. Kowe sesuci nyuceni najis atau hadas. Sesuci ku loro tok nek gak hadas ya najis ya nek gak hadas ya najis. Kanggone banyu tidak semua air harus kriteria air mutlak. Apa air mutlak ya? Ha iki tak jelasno. Air mutlak iku apa? Mana mutlak iku dilepas diculno sangka nama. Ada air kan nama nih air tok air. Nama ya apa ya gak ono. Beda nek ana terusane air teh. Air legen ana nama ya. Ana terusan kalimate biasa jenenge mudhof ilaih ya.
Air teh, teh iku mudhof ilaih. Air degan. Ngerti ya? Iki jenenge ada qayyid, pembatas nama jenenge. Jenenge apa? Air degan. Ana banyu degan di dalam gelas takok. Iki apa iku? Air banyu. Selentik uang kowe. Diombe. Degan ini kok banyu ya ta? Kamu tidak bisa mengatakan air, kamu harus mengatakan air degan. Jadi ketika dikatakan kata air tidak bisa terlepas dengan kata degan. Itu bukan air mutlak. Air mutlak itu air yang ketika kau katakan kata air terlepas dari lafal setelahnya. Jadi mutlakun terlepas, gak digandoli karo kalimat liya, gak digandoli sangka sebuah nama. Air kopi. Kayak kopi gitu ya. Kan air kopi jenenge. Wah, kopi, apa iku banyu? Oh, goblok ngono. Kopi jadi banyu, ngono ya. Pokoknya air mutlak yaitu air yang ketika kau katakan kata air tidak ada terusane nama ya. Itu yang boleh dibuat sesuci. Ya air putih itu loh ya, air putih ya. Air putih ya. Qaidin pembatas nama. Lazimin kang tetep sing gak iso dipisahno. Lazim iku apa? Enggak bisa dipisahkan. Klopo kowe pecah ana banyune. Bisa enggak kowe ngelepas nama kelapa, air kelapa? Gak bisa kan? Air tok ya gak iso. Berarti air kelapa dibuat wudu enggak boleh karena punya nama. Jadi tidak mutlak. Mutlakun maknane dilepas sangka kalimat sawise gono terusane. Dilepas sangka nama ya. Paham tegak? Gak paham ya wis. Lah kalau ada nama tapi bisa lepas gak apa-apa. Contohnya nama yang terpengaruh oleh sebuah tempat. Air sumur ya. Mengapa disebut air sumur? Karena ada di sumur. Nek kowe jupuk kowe delek timbo jenenge air timbo. Didelek kendi, kalau banyu kendi kalau ya kendi. Itu sebuah nama, tapi namanya bisa hilang terpengaruh tempatnya. Maka itu sebuah qayyid nama yang tidak berbahaya. Tidak menghilangkan nama kemutlakan air sehingga tetap karena digawe wudu. Fala yaduru mongko ora mbayani opal qaidu apa qayyid apa itu pembatas nama al munfaku kang bisa kalepas. Kamail bi'ri koyok banyu sumur ya banyu sumur di dalam gelas banyu gelas. Lalik legen nok sumur ya banyu legen, nok gelas ya banyu legen, nok apa ya banyu legen. Oh fa'il kauni dalam anane ma iku mutlakon mutlak. Wasani takaping pindho iku tahirun nyucek suci, mutahirun tur bisa nyucekno. Makruhun tur iku makruh apa istimalu nggunakno tahir fil badan ing dalam pakaian la bisa be ora ing dalam awak fil badan ing dalam badan awak la bisa be ono suci menyucikan tapi gak apik makruh wa utawi tahir mutahir iku al ma'u banyu al musammasu kang dipanasno srengenge. Ail musakhonu tegese kang dipanasi bi taksiri samsi. Al musakhonu dipanasi bi taksiri samsi kelawan ngelabetine srengenge. Al musakhonu kang dipanasi bi taksiri samsi kelawan ngelabetine srengenge fi ing dalem mak. Ngene lho ya.
Nek kene gak ono sebuah daerah nek panas pol kaya nang Mekah Madinah. Panas nek panas iku wendok wedele ratan mateng. Nek kene ya iso nek dhuwur ndok dalan ratan mateng, tapi godhoken dhisik. Kalau mateng ya ndok godhoken dalan ratan ngarep ngucap jawan lak mateng ya. Nek ana daerah sing panas kaya ngono. Dan pada iku kayak wadah sing kira-kira kowe tutuk palu gak pecah. Kayak aluminium ya. Aluminium atau stainless iku kira kan gak pecah. Nek ana tempat wadah sing ditutuk gak pecah, kayak banyu di daerah sing panas. Engko langsung metu kaya langit-langit kuning ngono, kaya tayang ya. Iku nek kowe gawe wudu kena tanganmu langsung kena penyakit belang. Ngerti belang? Kadang ana wong kan sing welek putih mentak lho ya. Jenenge penyakit baros ini. Lah iki jenenge air musammas, air sing dipanasno iku makruh. Mergo apa nek gawe wudu engko dadekne penyakit. Tadi air musammas adalah air yang dipanasi srengenge sampai panas. Kriteriae banyak engko. Kudu daerahnya panas, tempatnya kudu sing ditutuk gak pecah sehingga ngetokno kaya tayang ya. Wis wa inna ma yukrahu ning Indonesia gak apa-apa. Musammas Indonesia gak makro ya, gak masuk musammas. Mergo daerahnya gak terlalu panas pol. Wa inna ma yukrahu ang pestine dimakrono. Apa musammas saran ing dalam syariat bikutrin ing dalam daerah harin kang panas. Harin itu tasdid ya. Panas biinain ing dalam wadah muntobain kang bisa ditutuk, bisa dipalu, masih gak pecah. Ditutuk gak pecah. La ila ina nakdaini iku kurang alim tasnya iku ya. Ila ina nakdaini angin wadah welonjo loro. Welonjo loro iku emas perak. Emas perak iku bahasa nakdun cara bahasa Arab ya. Welonjo loro. Ila ina nakdaini angin wadah welonjo loro. Li sofa ijawari ma krana bersine jawar soco nanti soco ta tak maknani cara kuno ae ben barokah man iku tak dasno ya li sofa ijawari ma krana bersine socane nakadaini soco iku bahan baku emas itu jati dirinya iku jauhar ya. Jati dirinya emas itu bersih sekali. Sehingga karena jati dirinya bersih, kowe kayak banyu dadi wadah emas, dikai banyu dipewanasi seringnya sampai pirang derajat gak akan keluar gelembung kuning-kuning. Ya jenenge sawa ijaurima. Maka nek ana banyu dipemen wadah emas perak kamu sama tiga wudu gak makruh. Senajan dosa wong nganggo wadah emas kan dosa ya. Dosa karena dipandang memakai wadah dari emas. Tapi banyune gak masuk kriteria musammas. Ya. Utawa di dele wadah kendi teko para kreweng, ngerti kreweng ya. Kreweng iku apa? Ka wadah sing terbuat dari tanah liat yang dibakar loh. Ini pecah kan duduk kan pecah. Itu gak makruh karena tidak bisa mengeluarkan sebuah gelembung-gelembung kuning malu ya. Gak makruh itu berarti. Wa idza baruda nalikane adem apa musammas zarat mengko ilang apa karo kemakruhan is adem gak makruh karena gelembungnya hilang ya.
Waktara milih sapa An-Nawawi Imam Nawawi. Adamal karwati ing ora anane makro mutlakon lawan mutlak. Wa yukrau ti makrono aidon apa syadidu suhunati banyu kang banget panase. Wal burudati lan ademe banyu kowe godhog panas wudu makruh. Nek gak sampai meloncat, nek meloncat ya haram kan membahayakan diri itu haram. Wal qismu salis wa alam bisawab. Wal qismu salisu ya. Wal qismu utawi bagian asalisu kang kaping 3. Tahirun iku banyu kang suci. Fi nafsihi ing dalem awak dhewene tahir. Ghairu mutahhirun tur iku ghairu mutahhirin iku ora bisa nyucekno li ghairi maring liyane tahir. Jadi ana mubtada siji kadang khabare loro kadang khabare telu papat gak masalah ya gak apa-apa. Zaidun qaimun dohikun ya utawi Zaid qaimun iku ngadeg dohikun tur iku guyu ya kena tak pirang-pirang apa meneh karepmu ya. Nomor 3 yaiku banyu suci tapi tidak bisa menyucikan perkara lain. Wa huwa utawi tahirun ghairu mutahhir al-ma'u iku banyu al-musta'malu kang wis digunakno. Digunakno fi raf'i hadasin ing dalem ngilangi hadas. Au izalati najisin utawa ngilangi najis. Di banyu kanggo mbasuh hadas ya langsung mustakmal. Nek pancen kurang sangka rong kola ya. Nek wis rong kola ya gak mustakmal ditambah mustakmal tambah mustakmal terus akhirnya dadi rong kola. Suci meneh dadi mutlak meneh ya. Di banyu mustakmal sithik ditambah mustakmal dikumpulno. Nek wis rongkola ya langsung dadi mutlak mustakmal ilang. Dipisah meneh ya tetep gak apa-apa ya. Lah mustakmal iku kadang digawe ngilangi hadas, kadang ngilangi najis. Dan gak berubah ya. Najis sing gak ketok werna sifat ambune gak ono kowe goyang nggo banyu biur langsung suci banyune mustakmal ya. Kowe kumpulno sampai rongkola ya dadi mutlak lagi ya mutlak lagi. Terus kowe pisah ya tetap mutlak ya. Paham ora ya? Mutlak lagi. Ilam yataghayyar lamun ora dadi roba apa alma'u. Walam yazid lan ora tambah waznu apa timbangane alma. Walam yazid ora dadi ora tambah waznu timbangane alma. Ba'da infisoli ing dalem ba'da iku dzarab. Ba'dan fisoli ing dalem sakwise kapisah. Nek fasola misa infasola dadi bisa wajan infa'ala fa'idah ya apa mutawa'ah ya. Ba'da infisoli sakwise dadi pisai alma. Ora tambah amma saing barang ne ana huruf jar iku ana ta'aluke eling tara ya. Nek ora karo ta'aluke engko murati keliru awakmu. Ora tambah amma saking barang karena kang wis tinemu apa mah.
ba'da tibarima ora tambahe ba'da iktibarima dorob ana taluke sakwise milang-milang barang mempertimbangkan sakwise milang-milang barang ya tasyarabu kang nyesep hu ing ma ya tasyarabu kang nyesep ing mapal magsulu barang kang dibasuh rupane ma bayane ma minal ma'i saing banyu ya. Minai jenenge min bayani ya min yang menjelaskan lafal yang global. Rupane ma mau global dijelasno nggo lafal ma. Ngene lho. Air mustakmal itu suci dan tidak bisa menyucikan. Mustakmal itu yang sudah digunakan dalam dua perkara. Sisi digunakan ngilangi hadas dan tidak ada dua kola nek ono ya gak apa-apa ya. Terus dan atau digunakan ngilangi najis. Ya suci tapi gak menyucikan, syaratnya nek gak berubah. Nek berubah ya najis ya. Tapi nek berubah ya berubah mergo kotoran gak apa-apa. Kathokmu kena yo wis gak kowe cuci 2 tahun. Awasin, nah kok basin? Basin oh yo enggak, basine bolotmu lho. Ya. Basine manuem lho. Entutmu ngumpul. Basin ya. Terus kena oyo sithik, kowe cuci, kowe wucek. Akhire banyune ya luar biasa. Basin kan berubah. Itu berubah dengan kotoran itu gak ada masalah ya. Maksudnya dalam yataghayyar berubah dengan sifatnya najis. Nek berubah ana oyo nempel ana sarungmu kowe grojok kowe cuci dadakan banyune akhire ambu oyo ya najis nek ngono ya mutanaj najis iku. Syaratnya tidak berubah. Nek berubah najis. Tapi berubah bukan dengan kotoran ya. Loro walam yazid waznuwa ba'dang pisoli dan timbangane gak tambah. Mau contoh tok iki mau sekedar teori, gak harus diteliti dibuktekno, gak harus. Teorine ngene. Banyu 1 kilo. 1 kilo iku berang on. 11 on, iya. Iya. 10, 1 kilo kok 11 on. Banyu 1 kilo 10 on. Terus kowe gawe nyuci kathokmu. Dicuci kathokmu sing nyesep nang kathok kira-kira 2 on. Paham ya? Terus kalau kathokmu mau gak kowe cuci 2 tahun, kotorane 1 on ya. Berarti harus berapa paling banyak air itu? 9 on ya. Kan 10 on disedot kathokmu 2 on. Terus kathokmu memuntahkan kotoran 1 on. Berarti harus paling banyak piro? 9 on. Kok melebihi 9 on? Najis. Berarti ada najis yang jatuh di situ ya saudara. Tondo. Cuma nek ngene iki nek kowe nyuci gak usah angen-angen agar kira-kira gak lah angel-angel nyuci ya. Iku teorine. Memang apa kadang teori itu enggak harus dibuktikan ya, enggak harus dibuktikan. Itu teorine iku. Wal mutaghayyiru nomor 1 banyu nomor 3 banyu sing suci dan menyucikan. Suci tapi tidak bisa menyucikan. Pertama, banyu mustakmal. Nomor 2, wal mutaghayyiru lan banyu kang berubah. Wa minal hadzal qismi ku setengah sangi iki la bagian al mautai banyu al mutaghayyiru kang dadi robah. Apa ahadu ausofihi salah siji pira-pira sifate al-ma. Ahad iku dadi fa'il sangka lafal al-mutaghayyir ya. Mergo al-mutaghayyir ku isim
fa'il. Isim fa'il itu sama dengan fi'il mabni maklum. Jadi apa ahad iku fa'il sangka al-mutaghayyir. Bima kelawan barang ae bisa kelawan suwi-wiji kholata kang nyampuri apa mahu ing al-mutaghayyir. Minat toiroti saking pira-pira perkara kang suci taghayyuron kelawan dadi rubah yamna ukang nyega apa taghayyur nyega itlaqos milmai ing mutlake arane banyu alai ngatasé al mutaghayyir mau. Wingi ana kan keterangan banyu apa wingi? Durung ana ya. Oh, durung sih. Oh, sing ana lafadzul muin lah ya. Ana banyu mutlak. Wingi ana banyu mutlak tak terang lah ya. Ana banyu mutlak ku apa banyu sing ketika kau ngomong banyu gak ana tambahane mudhof ilaih ya. Nek banyu teh iku jenenge apa? Duduk mutlak ana nama teh ya. Banyu legen duduk banyu karena ana legene berarti duduk mutlak. Mutlak itu suatu air yang bila kau katakan dengan kata air tidak ada tambahannya ya. Air banyu mutlak. Lah saiki ana banyu mutlak kecampuran sabun. Sampai pewara, saking parai sampai seketika wong nyawang ngomong oh banyu sabun ya jenenge mutaghayyir taghayyuron kasiron. Maka itu masuk bagian sing ketiga yang tidak bisa menyucikan ya, yaitu satu air mustakmal, dua air mutaghayyir. Tapi mutaghayyir harus perubahannya dasar sehingga timbul nama baru ya. Perubahannya sidik-sidik atau ragu-ragu iki dasar apa ora gak masalah, tetap mutlak. Fa innahu mongko sak temene mutaghayyir iku ghairu tahurin ora bisa nyucekno. Tahur maca ya. Nek tahirun suci, nek tahurun nyucekno. Nek tuhurun suci, dhewe lho ya waca tuhur tahur. Tahur fathah nyucekno. Nek tuhur sesuci ya. Nek tahirun suci, sim fa'il tahirun suci. Nek tahur bisa nyucekno man. Nek tuhur suci, dhewe lho ya. Dewe bahasa Arab maca ngono kudu teliti, semelan sing akeh maca sing sewergap ya. Diwaca sampai ngelontok lho. Ojo kaya sinaune sampai maca lancar. Barokah mergo tawaduk karo ilmu ya, tawaduk karo ilmu ngono ya. Tak critakno wingi aku ingin cerita gak ya. Ulama-ulama sing maca sampai 1000 kali yo. Sampai pira ping 50 ulama ora sing ping 50 setiap maca diwaca ping 50. Satu pelajaran diwaca ping 50 ono ulama. Lan entek waktune kanggo maca tok lho. Ilmu agama gak kaya ilmu umum. Ketawaduan iku kadang kefutuh langsung semua kitab kebuka langsung paham kabeh tanpa belajar. Akeh ulama sing ngono. Dan itu justru yang dalan tercepat asli nih, tercepat dan terbarokah. Nah Gusti Allah paling cepat. Tawaduk iku diwaca bolak-balik sampai ngelotok. Waca pisan tok ya. Tahur, nek tahur iku bisa nyucekno, nek tuhur suci ya. Fa innahu mongko sak temene al mutaghayyir tahirun iku suci ghairu tahurin ora bisa nyucekno. Khisian iku bangsa kaindra. Khisian iku bangsa kaindra kana ana ataghayyuru
apa roba au takdirian utawa bangsa kira-kira. Khisian iku kan sifat iku ana telu, rasa, werna, ambu ya. Rasa, werna, ambuke dilat pahit ya, atau kue ambu bawasin, atau kue sawang kuning. Jenenge apa? Perubahan warna telu. Taghyir warna telu. Rasa, werna, ambu. Salah sijine kok berubah dan parah, maka tidak bisa menyucikan. Lah perubahan itu kadang tampak, jenis khisian. Kadang takdirian tidak tampak. Kok tidak tampak? Mergo sing ngrubah sifate wis ilang. Ana banyu legen. Satu timbo kue campur banyu mutlak satu timbo. Spontan wong nyawang langsung ngomong lu banyu legen. Spontan wong ngomong langsung lu banyu legen nih, ngono ya. Iku jenenge apa? Taghyur sing khisian. Lah ana banyu legen disuling, disuling ta gak? Tadi disuling ya. Disuling iku digodhog, ditutup rapat, dibolong sithik sak selang. Ya. Lah sak selang iku uape kan liwat selang iku. Terus ditadai selangnya dikai atap ini. Iku banyune natap nang atap iki netes tes. Engko rupane wis berubah. Jadi banyu persis banyu biasa. Banyu putih iku ya. Pati sifatnya wis ilang. Iku jenenge banyu legen sing wis kelangan sifat. Wis dadi koyo banyu mutlak. Nah iku sak timbo kowe campur sak timbo ya gak berubah, wong sifate ilang. Lah iku jenenge takdirian. Takdirian itu andai kata kok sifatnya masih ada, iku merubah ta ora, ngono ya. Nek kira-kira andai kata sifatnya masih ada bisa merubah, berarti taghyur takdiri. Kalau enggak berarti tidak, ngono ya. Contohnya iki lho, kaan ikhtalato kaya yen to dadi campur bil ma'i kelawan banyu. Nek kholato nyampur, ikhtalato dadi campur. Wazan ifta'ala faedae mutawa'ah. Biyen kan ana mutawa'ah iku ana akeh di antarane in fa'ala karo if ta'ala. Pelajaran kelas 1 lho ya. Ghayyara ngerubah, nek taghayyara dadi rubah, biar tafa'ala ya mutawa'at juga iku. Eling ora pelajaran biyen iku. Ka'an ikhtala dadi campur bil ma'i kelawan banyu ma apa barang yuwafiku kang nyocoki apa ma hu ing alma fi sifatihi ing dalam pira-pira sifate alma. Di onok banyu kecampuran legen tapi legene sifatnya padha banyu. Maksudnya sing disuling wae ya. Kama ilwardi koyok banyu mawar. Al mungqati irraihati kang ilang ambune. Banyu mawar wis ilang ambune gak wangi meneh mergo disuling. Wa qaddira lan dikira-kirano apa ma kaya wal ma ilan banyu al mustakmal kang mustakmal. Air mustakmal 1 gelas dicampur air mutlak 1 cebok. Ya gak ngerubah. Tapi air mustakmal itu derajatnya sama dengan air legen yang sudah kehilangan sifat disuling itu, paham ya?
Berarti nek banyu mustakmal sak gelas dicampur mutlak sak timbo ya gak masalah ya. Kan nek umpama banyu mawar mau sak gelas dicampur mutlak setimbo berubah agak. Ya berubah tapi gak parah. Ya. Kan parah ya harus menimbulkan nama baru banyu mawar ya. Kan enggak kan ya? Sak timbo banyu mutlak kecampuri mawar sak gelas. Iku dadi banyu mawar apa banyu kecampuran mawar? Kecampuran berarti kan gak parah ya. Kan parah mau sampai menimbulkan nama baru, nama mawar ya. Lah iki banyu mustakmal yang ngono, mustakmal sak gelas dicampur mutlak sak timbo, mustakmal kabeh ya enggak juga ya. Kira-kira iso ngerubah dengan nama baru tak gak ditakdiri ya. Berarti enggak apa-apa ya. Nek sak gelas karo cebuk ya parah ya. Tapi nek gelas karo sak timbo ya enggak apa-apa. Berarti padha menentukan banyu mustakmal kecampuran banyu mutlak, cara menentukannya dengan cara takdiri mau padha karo banyu banyu sing disuling mau padha ya. Wis di ngono wa fa illam yamna mongko lamun ora nyegah apa taghayyur itlaqas mil ma'i ing mutlake arane banyu. Mutlake arane banyu maknanya tidak menimbulkan nama baru. Alai ngatasé alma bi angkana kelawan yen to ana taghayyuru apa dadi robai alma. Dadi babi toir kelawan barang suci iku yasiron sidik. Au bima utawa kelawan barang yuwafiku kang nyocoki apa ma. Nyocoki alma ing banyu. Fi sifatihi ing dalam sifate alma. Wa qudira lan dikira-kirakno apa ma mukhalifan hale nyulayani. Maksudnya air banyu legan sing sifate padha karo air diandai kata kudira iku andai kata sifate gak padha masih belum bilang sifate walam yughayyir lan ora ngerubah apa ma hu ing alma fala yaslubu mongko ora iso ngilangi ora iso ndedel apa ma tahuriyatahu ing bisa nyuceknoe alma tahuriyatahu ing bisa nyuceknoe alma. Nek kira-kira andai kata banyu mustakmal atau banyu sing kehilangan sifat mau punya sifat asli kecampur pada air mutlak dan enggak bisa ngerubah, maka tidak bisa menghilangkan sifat tahuriyah, bisa menyucikannya. Fa wa mongko tawi al-ma'ul mutaghayyir iku mutahhirun bisa nyucekno li ghairi maring liyane alma al-mutaghayyir. Waktu riza dijabakno bikoli kelawan doi musonep dikecualikan utu riza iku. Khola tau rupane dawuh khola tau opo anit toiri saking barang kang suci al mujawiri kang nanggani Allahum maring emak. Apa mujawiri? Nek kaya legen ya legen. Ku campur banyu. Kowe ru ketok ta kowe sawang endi legene endi banyune. Gak ketok kan ya? Bedone pring. Ana pring kowe jegurno banyu. Kowe ru bedakno nggo mripat endi pringe endi banyune. Iso ya. Kowe jarno sampe bertahun-tahun akhire kowe ijo wadeg. Pol sampai angger wong nyawang banyu pring ngono. Gak masalah karena pring dan banyunya tetap bisa dilihat ya
Iki jenenge mujawir. Nah nek kopi karo banyu diudek wiru endi banyu endi kopine. Gak ketok kan? Berarti mukhalid ya. Iku berarti iku sing berbahaya iku ya. Sing bisa nyebabno dianggap air mutaghayyir dan gak bisa menyucikan iku sing khalid ya, mukhalid nyampur ya. Iku nek disawang gak ketok barange. Fa inna mongko sak temene alma iku bagian tetep ala tahuriyatihi ing atase nyuceknoi alma. Walau kana senajan ana at-taghayyuru apa dadi rubah kasiron iku akeh. Wa kadza iku kaya mengkono wa kadza al-mutaghayyiru wa kadza lan iku kaya mengkono mutaghayyir mau al-mutaghayyiru mutaghayyir sing iso nyucekno lho. Wa kadza al-mutaghayyiru utawi banyu kang rubah bimukhalidin kelawan perkara kang nyampuri. Di ana mukhalid ana mujawir. Nek sing mujawir gak masalah. Sing mukhalid masalah ngilangi sifat nyucekno. La yastagni kang ora semuge alma'u apa banyu. La yastagni ora semuge alma'u apa banyu anu saking mukhalid. Katinen kaya endut lumpur watu luben lan ganggeng. Kowe karo ganggeng ya nek daerah-daerah sing rawa-rawa ana ganggeng niku akeh. Rumput laut nek kali gak kena dipangan. Rumput laut, rumput kali. Nek rumput laut lah enak ya rumput kali. Dipangan yang mendem kowe suket tok ya. Jenenge ganggeng. Pamalan barang fi makori kang ing dalem nggon tetepe alma. Fi makori kang ing dalem nggon tetepe alma. Wa mamari lan nggon melakune alma. Ini loh. Ada lagi perubahan disebabkan mukhalid tapi sulit dihindari. Iku jenenge la yastaghnil ma'u anhu muradnya apa? Sulit dihindari. Ya iku contohnya ngene. Ana banyu teko gunung, udan nang gunung. Ana jurang nang gunung. Jurange wakeh belerang karena gunung belerang ya. Dari atas gunung turun sampai nang jurang mau kebak jurangnya bawasin abu belerang sampai pewara sampai disebut air belerang gak apa-apa ya karena sulit dihindari ini layas taglil mau anu ini fi mamar makori gon tetep ya au mamari gon lewate nak jumblengane nak jurange gak ono blerange tapi dalan pas lewate banyu akeh blerange sehingga banyune buasin ambu belerang juga enggak apa-apa karena sulit dari jenis la yastaghnil ma'u anhu wal mutaghayyiru lan banyu kang rubah bitulil muksi lawan suwene meneng. Fa innahu mongko sak temene al mutaghayyir iku tahurun bisa nyucekno banyu kowe jeding bertahun-tahun akhirnya puasin lah kok basin ya kesuwen meneng maka tetap bisa menyucikan wallahu alam bissawab Muhammad rahimallahu taala wa nafa'ana min amin apa wal qismu rabi
Qala al-musannaf wa sarih rahimahumullah wa nafa'ana bi umma bid'ari amin. Wal qismu utawi bagian ar-rabi'u kang kaping 4 maun iku banyu najisun kang najis. Ai mutanajisun kang dadi najis. Asale banyu suci, banyu mutlak terus dadi najis. Mengapa kok iso? Mergo iku mergo ana banyu mutlak kurang ronggola ketiban najis mbok berubah mbok ora ya najis atau ronggola lebih tapi berubah dadi najis jenenge mutanajis wa utawi kismur rabi iku kismani iku rong bagian ana loro ahaduma utawi salah jeneng kismani qalilun iku banyu kang sithik wa utawi ahaduhuma wa rajana ahaduma ya kana wa utawi maun najisun ya kana alladzi iku perkara halat kang manggon fihi ing dalem ladzi najasatun penajis taghayyara dadi roba apa alladzi amlah utawa ora wa huwa hale utawi alladzi ai wal halu tegese utawi tingkai annau iku sak temene alladzi maon iku banyu tunal kullataini kang kurang rongkola kang saandhape rongkola ana banyu kurang sangka rongkola berubah atau enggak padha ae kena najis harus berubah apa rongkola iku ya nek cara kene nek diukur meteran nek banyu nek tempate kotak ya persegi 4 iku 60 cm persegi. 60 cm persegi. 60 cm. Kaya iki lagi biar lagi 60 ya. Iki 60 cm iki ya, tekel iki lho. Berarti masih dik ya, 60 cm persegi. Berarti 2 kola. Biasanya 2 kilo sekilanku ya kan ndek ya. Sekilanku selekur nih. 3 kilan persegi. Subhanallah Muhammad. Wa istasna radhi jabakno mendadal qismi saing ila bagian. Al maitatu opo batang alati kang ladama kang ora ana getih iku maujud la kedue lati sailun kang mili. Lho kok sailun kok gak sailan ya. Pancen ngono nek ana lalin nafil jinsi isime diwaca mabni fathah ya. Jika sifatnya dipisah kalimat liya karena diwaca rafa. Kan niku dama sifatnya dama sailun dipisah karo la ya. Tengering niku ya. Alatil dama sailun ya. Kena nasab sailan kena sailun ya. Ana lalina fil jinsi lae dikain naat. Tapi dipisah kalimat lain antar naat karuman boleh dibaca rafa. Boleh nasab sailan, tapi ini kan gak kena wong kono alif ya. Alati kang ladama kang ora ana gete mujud la kedue lati sailun kang mili. Inda qatliya ing dalem nalika dipatenine lati. Awasaki uduen utawa nyuwek anggota mindasange lati kadzubabi kaya laler di ana makfuat iki makfuat najis sing disepuro Allah ya jenenge makfuat najis sing makfu lek bahas najis iku ana sing makfu ana sing ora
Ketika bahas najis ma'fu, maka tidak bisa terlepas dari dua masalah. Siji masalah salat, loro masalah air ya. Ma'fuat contohnya kowe bar nyembelih ayam muncrat nang kelambimu getene. Langsung salat gak apa-apa, iki jenenge ma'fuun fis shalah ya. Tapi nek gete mau muncrat nang dudu gak disepuro. Jenenge ma'fuun disepuro untuk sholat, tidak disepuro untuk air. Atau air qalil gak iso, jenenge ma'fuun fis sholati la fil ma ya. Ana sebalike ya iki. Kewan-kewan, hewan yang ketika hidupnya nek kowe tutuk kowe pateni, kowe sembelih gak ono getene. Kaya lamuk, coba nyembelih lamuk. Ana getene ta gak ono. Ono iku lha getene wong iku ya. Laler sembelih tak ono getene. Lamuk hewan-hewan sing ketika uripe nek kowe suwek gak ono getene. Utawa ana getene tapi gak milih kaya cecek ya. Cecek itu suweken lah ana getene abang tapi gak milih. Kewan-kewan sing nalika urip umpama disuwek gak ana getene utawa ana getene tapi gak mengalir. Maka kalau masuk ke mati dadi batang, masuk nang air qalil utawa nang air coer, nang dudu, nang kolak, nang bubur ma'fu. Tapi nek kowe salat ngesaki batang cecek gak oleh ya. Jenenge ma'fuun fil ma'i la fis shalah ya. Tadi ma'fu apa? Najis yang disepuro. Ana ma'fuun fis sholati la fil ma'i yaiku darah apa ae termasuk darah ayam selain darah asu karo celeng ya. Iku ma'fuun fis sholati la fil ma. Termasuk darah lamuk nek dicokot lamuk atau kowe wudunen ya. Wudunen atau wong ambeien kan biasa boleh ana getene. Semuanya ma'fu fis sholat. Tapi nek sithik nek wae ya gak ma'fu. Terus ana ma'fun fil ma'i la fis shalah iku hewan batang-batang sing ketika uripe gak ono getene semene. Tapi nek jek urip gak apa-apa, nek jek urip ma'fu ya, Mas. Dan gak boleh disengaja. Gak ono cecek mati langsung digoreng ya, najis. Tapi ini jek urip kowe goreng gak najis kan jek urip ya. Oh, iki kepengen apa jenenge dudu sing rasa cecak. Vitamin C kan cecek. Tuh kok oleh dudu dijeguri batang cecek ya najis. Nek kepengen najis jek urip ono mungkal-mungkal diucali cecek langsung ngelangi ambles deh. Ma'fu kan jadi urip mau ge urip ya. Terus ana meneh salat ya ma'fu. Nah, banyu ya ma'fu. Yaiku apa? Najis-najis nek kene ngono. Ah, iki nomor tepatnya diterangno. Najis-najis sing kira-kira tidak bisa dilihat oleh mata telanjang pungguri disebut. Kowe nek ngoyo muncrat kadang-kadang. Ana puncratan sing gedhe disawang isa, ana sing lembut disawang gak ketok, tapi dirasa terus kan ya. Ndak ulu krasa, tapi disawang gak ketok. Tapi nek sinar nggo seringe ketok. Iku jenenge najis yang tidak bisa dilihat oleh mata telanjang yang normal. Tapi bisa dirasa ono ya, atau dia sinar matahari ya ketok. Maka iku ma'fuun fis sholati wa ma'fun fil ma ya. Najis tiga salat gak apa-apa. Atau duwe anakmu ngoyo muncrat nang dudu sing muncrate lembut gak apa-apa, malah sedep vitamin O.
Oh iya. Allahumma Muhammad. Maafu ya. Wajistasna di mau kadzubabi kaya laler. Laler iku gak duwe apa? Darah sama sekali. Nek cecek punya darah tapi gak milih. Padha ae maafu. Syarate ilam tutroh lamun ora dicemplungno apa maita fi ing dalem apa fi ing dalem maun qalil mau maun mau nek sengaja ya gak maafu tapi nek sengaja urip gak apa-apa maka wis mati ya nek urip gak apa-apa. Syarate nek ora disengaja syarat nomor 2 walam tuwayir lan ora ndadekno ora ngerubah apa maitau ing maun qalil. Saking kae wah cecek parade ono cecek karnaval. Mencolot bareng-bareng dikira kesel-kesel mal karnaval ono banyu pencolot bareng-bareng dadakan minyak goreng. Mati bareng-bareng basi nambah cecak ya najis ya. Subhanallah. Wa kadza iku kaya mungkono-mungkono maita ana jasadu tawi najis allati kang la yudriku kang ora nemu adroka itu ora bisa nemoni ha ing lati apa torofu meripat. Najis-najis yang enggak bisa dilihat oleh kasat mata secara telanjang itu ma'fu. Tapi mestinya ditambahi ma'fun fil ma' wa fis salat. Berarti lengkap keterangan itu mau ya. Kita kan bahas air, kan bahas salat ya. Dilengkapi apa? Ono sing ma'fun fis salati wa ma'fun fil ma'. Itu najis yang enggak bisa dilihat oleh mata normal. Orang ma'fun fi sholati la fil ma, yaitu dam gede selain gedene asu celeng. Gedemu ayam, gedemu kebacok barang ya ma'fu. Ana sing ma'fun fil ma la fi sholat, yaitu batang-batang sing uripe gak ana gede sing mili. Allah wa fala fakullun mongko utawi saben siji minhuma saking maita lan najasa iku la yunajisu ora bisa najisno apa kullun alma'i'a ing barang kang cower gak banyu tok bahasane iki maun mutlak sing qalil atau ma'i'un. Selain air mutlak dan air musyammas itu disebut ma'e ya dudu ya seri banyu kan berubah dudu ya jenenge ma'e ya susu ma'e legen ma'e ya apa meneh wae dudu kelapa ma'e ya kopi dudu apa ya ma'e pokoknya sing wis gak mutlak gak musammas disebut ma'e semuanya itu ma'fu ya mau gawe apa gawe duduk dan kejeber cecek pakai goreng oseng-oseng seger malah cecek pacaran guyon ciwit-ciwitan mencolot bareng hidup bersama mati berdua itu ya jekur nang oseng-oseng terus noai malah gua vitamin C lah cecek loro ya wassalamualaikum Muhammad la yunajisu iku ora najisno apa kullun alma'i'a ing barang kang cower termasuk ma'un qalil mau wa istasna lan dijabakno aidan kelawan maneh apa suwarun pira-pira gambaran mazkuratun kang disebut fil mabsutati ing dalam pira-pira perkara kitab kang dijembarno
kitab-kitab gede maksudnya. Wasara isara sapa Musa nabil kismi sani maring bagian kang kaping pindho. Minal kismi Rabbi saking bagian kaping 4 mau kan tak terangno banyu ana loro ya banyu kelebu najis. Sing najis siji maun qalil mbuh berubah mbura. Nomor loro kasir rongko lebih tapi berubah. Aukana bikol dan musana aukana utawa napa maun utawa allazi iku kasiron akeh atau maun kasiron akeh kula taine rupane rongkola fa aksara mongko hari luwih akeh fata ghayya mongko dadi rubah apa maun kasir robai yasiron kelawan akeh au siti au kasir lo akeh najis banyu rongkola lebih kena yo sampai ambu pesing bu ambune sithik tok ya najis ambune nemen ya najis wal kulatan utawi rongkola khamsumi'atil len iku 500 kati Baghdadiyen kang bangsa Baghdad takriban lawan kira-kira fil asohi ing dalem dawuh kang luwih sahih fihima ing dalem takriban karo khamsumiatin 500 kati biyen saiki gak ono ya. Saiki hitungane gak nganggo kati-katian, iki kan ditimbang. Sapa sing ate nimbang banyu ya? Nek ditimbang 500 kati. Ono kira gak ono, mbok piye iya kok mani kati, mbok. Wong kati aku gak paham ya. Ada bahasa-bahasa kuno ya, bahasa kuno wis ilang. Kadang-kadang tak maknani pokoknya guruku biar mana ngene ya kowe paham ta ya gak paham wong bahasa wis ilang iku hebate Quran ya hebate Quran dia luar biasa Islam luar biasa sangat sempurna dalam segala aspek apapun kalau cacate belas Islam Allahumma sholli Muhammad bahasa Arab itu satu-satunya bahasa yang tidak pernah hilang dan terlupakan. Bahasa sak donya ana penelitian tadi. Wong kafir-kafir meneliti bahasa sedunia. Sak donya itu semua bahasa setiap 5 tahun sekali itu ada yang hilang. Ada yang hilang. Kecuali bahasa Arab sejak zaman jahiliyah, zaman Rasulullah sampai sekarang tak satu pun yang hilang. Aneh tak gak? Lalu hilang, Quran hilang ya. Oh Allah kan wis jamin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Aku nurunno Quran, aku jaga Quran. Dijaga tidak sekedar Quran nih. Bahkan maknanya Quran tidak pernah hilang dari hatinya wong sak donya. Gak pernah hilang. Lek kalimat selain Quran Arab itu hilang. Aku tahu maca buku Jawa. Karangane Hamengkubuwana. Hamengkubuwana keberapa? Cara Jawa. Kandel kitabe sakmene ngono. Iku tak waca 2 halaman. Tak satu pun kalimat sing aku rumaknane. 2 halaman itu tidak satu pun lafal sing aku rumaknane. Mendingan cara Madura aku cek ro sithik-sithik. Mendingan bahasa Inggris aku cek rumaknane I love you ya ta. Iki cara Jawa asli lho. 2 halaman tak waca, satu pun aku gak ono sing rumaknane tenanan. Oh bener berarti. Padahal lagi pirang tahun Hamengkubuwana. Itu paling 100 tahunan atau 200 tahun lah. Tapi satu pun gak ono, ilang kabeh, ganti bahasa anyar kabeh.
Wong aku bapakku urip iku ngomong karo aku. Ngono pun aku takok. Lek mbayu ngomong apa lek jerene. Dadi bapakku ngomongnya aku dengan bahasa dhek. Iku ponanku wis gak paham ngomong apa mbayu iku bahasa kuno karo kowe. Wis ilang. Sak donya ngono kabeh selain bahasa Arab. Tapi bahasa Arab gak warna ilang beles. Doroba kabeh doroba, maknane yo gak berubah. Nasare nulung, kajabian yo nulung. Mulane makna kitab kok cara Jawa, ya susah ilang. Kowe ngomong kitabe buyutmu, kowe waca maknane gor 19 iki. Iku hebate bahasa Arab. Mulane Islam luar biasa. Gak ono sing ilang blas. Ritlen mana kati, apa kati ya karo pokoknya biar guruku mana kati, ya tak tulis kati. Guru teko gurune ya kati, kajaman wali songo ya kati. Lah apa maknane ya karo pokoknya itu. Lah ritline dhewe gak tahu ilang, iya. Ritlen dalam bahasa Arab sampai sekarang masih ada dan tidak pernah dihapus oleh Allah dari hatinya semua menungso. Arab tetap ritlen, kono sing ilang bahasa Arab iki. Mergo hebate Islam ngono. Dijanji Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Aku nurunno Quran lan aku njaga Quran. Tidak sekedar Quran itu, semua bahasa yang hubungan dengan Quran bahasa Arab itu dijaga Allah, gak pernah diganti sama sekali. Subhanallah Muhammad. Kan dek wingi mulai dek wingi awal kan dek iku kan kowe sering ngeroh bahasa sing kowe gak pahami ya. Iya to. Wah, sing makna tak waca kowe gak paham karepe. Tapi susu ya roh nek dikandani, tapi asline kan gak keru kata krungu kowe. Ojo meneh wong Madura ngaji nang Jawa. Wong Jawa dhewe lho gak ero karepe. Pemene wong Jawa Timuran ngaji nang Jawa Tengah, ya wis gak tok blas. Iku hebate Islam, hebate Quran ya. Sampai lucu meneh yo wong Madura makna Jawa ya. Nek Bangkalan kan wong Jawa saking taadupe karo gurune. Mergo biyen Mbah Holil ngaji nang Jawa. Dimaknani Jawa dimurati Madura. Aneh ta gak? Maknane Jawa murad Madura. Sampai saiki wong Madura Bangkalan nek maknani kitab makna Jawa sih, terus dimurati Madura. Aneh tak gak? Ya enggak aneh juga. Wong kowe wae tak murati Jawa, tak maknani gak padha kok makna karo murate ya. Tak maknani lho kowe pertama kan gak sing paham. Bahasa apa ini? Wong Jawa ngaji nang Jawa, aku gak paham maknane. Mergo makna jaman kuno wis dihapus karo Allah cek diwaca gurune. Dijelasno lagi ngerti. Tapi transfer 3 kali makna kowe ngaji. Subhanallah Muhammad. Ya Allah, waritlu utawi ritel al-Baghdadi kang bangsa Baghdad. Indah Nawawi munggone Imam Nawawi ing dalem sandinge Imam Nawawi mi'atun iku 100 wa samaniatun lan 8 wa isuna 20 apane dirham. Sembo 128 dirham. Wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4 pira-pira per 7 dirham. Wangelan dikon nimbang barang. Pokoke nek swidak senti per segi. Nah, kan saiki kan ditimbang saiki bane jeding ya to. Wah, jedingmu delok nek 3 kilan kotak ya wis. Nek tekel bisa ana tekel sing cilik 20-an ya. Sakiranan lho ya. Berarti nek kotake hitungan ana 17 ya wis, 17 wae ya. Kan kok 3 kilan. Ping 3 pira? 9. Ping 3 17 ya. Angger ana tekel di bentuk kotak 17 tekel cilik iku ya wis 17 kilan ya. Itu lah pas 17 kilan. Iki lho kotak iki lho. Iki kotak iki 3 kilanan iki.
renene ngitan ngulone telu dipingno ngalor ngidul telu ben pira 9 dipingno nisor mendhuwure telu 17 ya 17 kotak dadi nek ana jedinge dawa ya delok ae kilan ana 3 kilan dhuwure sak kilan dhuwure sekilan jerone banyu sekilan jedinge omboe 3 kilan berarti telu kudune los ronoe ana pira 17 9 ya paham ta Kak ya berarti nek jedinge omboe 3 kilan dhuwure banyune sekilan berarti panjangnya harus 9 kilan itu kan terjadi pira iku 17 kilan ya sak kilane kan 20 nek kilanku wis 21 nek kilan sing dawa-dawa ya gak sampai ya subhanallah subhanaka Allah wa taraka ninggal sapa al-musannif kisman ing bagian khamisan kang kaping 5 wa kisman khamisan iku al-ma'u banyu al-mutahhiru kang bisa nyucekno tapi al-haramu kang haram nyucekno itu haram kal wudu kaya wudu bimain kelawan banyu maghzibin kanthi kasar nyolong banyu nganggo wudu haram au musabbalin utawa disiapno lisir kanggo ngombe dicawisno dicawis kowe paham dicawisno ta dicawisno ngerti bahasa kuno dicawisno ya nek aku tak rubah sajane barokah sing asli kan teko gurune wong saleh-saleh musabbalin kang dicawisno apa cawisno disiapno lisir kanggo ngombe ono biyen yo aku biyen sik pondok no sarang sik cilik no sarang banyune muangil melaku nang Perak 1 kilo mlaku dijajah dong waktu nang Perak ning Pondok Anwar cek lumayan ono banyu sithik-sithik nek pondok liyane Anwar ngeri ben saiki sempat berkabeh alhamdulillah sarang bocah-bocah iku nek kepengin wudu wae 1 kilo iku adus baru nemule nggawa banyu sak jerigen kanggo ngombe kanggo wudu kadang ya iku mlaku teko sarang ngetan wetane tretek iku ana omah pertama we lor dalan ana wite randu nah wit randu ana kendi ana banyune ya ku kendi wecene bar mlaku teko sarang kan panas tok omah pertama ana kendi diombe siap wong kampung jenenge musabbalul lisurbi kowe gawe wudu sah tapi haram jenenge maun musabbalun lisurbi faslun wallahu a'lam bissawab